Sinigek ing marga ingkang lumaksana nahan gentos kang tinarita kang ana negara Ndrawati. Gebyar-gebyar sorote kaperbawan busana kang sarwa manik maninten. Punika negara ing Ndrawati negara ing Dwaraka ya ing Jenggala Manik. Mila winasta negara ing Dwarawati, Dwara iku tegese lawang wati jagat. Mongko pelawanganing jagat pambukaning rasa. Yak warananing nalar ya ing Jenggala Manik. Rengganing Katulaya sarwa manik mutiara ingkang gumebyar cahayane. Para jembar jajane gedhe bawahane kateriteng mangke negari Ndrawati wonten salebeting swasana kekomplangan karana tinilar mindra panganjuring praja nenggih Narendra ing Ndrawati Prabu Bathara Kresna kang wis samadya warsa denya sirna saking praja. Sinten ta ingkang gumantos sanglenggahe keprabon Atmadindra ing Ndrawati saturing tambak emas kasih Raden Harya Satyaka Aglar Narendra duduluk Prabu Anem Harya Wakil Satya maksih muda tumaruna pekik ing warna lantih panggrahitane dasar widadda mangreh praja mengku para kawula saengga janma jroning praja sami asih lair trusing batin. Sinten ta ingkang andhatri lenggah kaparing ayulah punika ingkang paman satya ing swara bumi kasih Raden Harya Setyaki. Raden Harya Singa Mulandaya Bima Kunting Wesni Wiraya sang tambak yuda.
Dene ingkang mabuka kaparing muntah kaya konjem pertara utanane lah punika sang mantri pangarsa patih wasisaning Praja Ndrawati awasta Raden Patih Udawa. Raden Patih Kesnengkara. Ataliteng mangke negari Ndrawati kepasan kaya ketaman Grawana Surya peteng dedet lemengan panganduring Praja Karana. Lain tendal wanggung denya Prastos. Raden Mustangu lenggah Raden Satyaka sklimah tanku ya pangandikane mung paman sanarya daging nganggung nyaketi saryangi murimur taing griya ingkang putra Sang Satyaka. Lira sang narapati lampahira alon mitilangenira sang narapati lampah ira alon kinarabat padaya yu warnanira sulahira wingit lir widodari nurun lir widodari nurun
Anggir anak Prabu Anem ngantos ewet anggen kula ngrangkani kepareng paduka Anggir wiwit pertaing surya ngantos kalangkung saking wanci bedhug tengange anggen paduka lenggah siniwaka kelimah mboten kapareng angandika menapa ta darunanipun upamiya paduka menggalih jengkaripun miwah mindranipun ingkang Rama Kanjeng Koko Prabu Sri Bathara mapan sampun kathah para brahmana sugata nimpuna muni pandhita ingkang samyang abhyantara mboten saged ambatang ing pundi papan dedendungipun menawi ngantos mekaten lampan paduka menapa mboten badhe merpawani para kawulalit ingkang sami sumewa sadaya ngraosaken sisah awit saking kenging dayaning kasungkawan paduka anak Prabu Anem. Paman, sinten tiyangipun kuwawiang nglampahi? Jengkaripun Kanjeng Rama Sri Bathara kajawi damel cingaking manah destun sanget. Dene Kanjeng Ibu Prameswari tetiganipun setunggal kewala mboten wonten ingkang kaparingan dawuh. Badhe pinten warsa lamenipun miwah jengkar dhateng pundi? Ingkang saya nuwuhaken raos gawa ing manah mboten sanes kejawi namung. Wiladalah lah kok jebul jengkaripun Kanjeng Rama Sri Bathara nganti Kanjeng Bibi kekalih inggih menika Bibi Wara Subadra tuwin Kanjeng Bibi Sri Kandi. Menawi jengkaripun menika kapala nyata Kanjeng Bibi Wara Subadra miwah Kanjeng Bibi Wara Sri Kandi dipun kanthi dening Kanjeng Rama menika mboten nuwuhaken raos kumatos ing manah kula nanging menawi kekalih Kanjeng Bibi ingkang sami jengkar saking praja wau estunipun namung adapur mbarung sinang lah menika ingkang andadosaken gawa ing manah ingkang tuwuh raos kumatos. Udawa wonten punika ingkang adawuh. Ing uni Udawa tak pasrahi supaya anlasa ing desa ngadesa lumaku gigiring gunung urut tepining samudra kejaba ngisep-isep pawarta ing ngendi papan dununge Kanjeng Bibi sakarone luwih ana ngendi kaparange Kanjeng Rama nggone mindra saka praja. Musesi ora bisa ngaturake awit saka wadya pangispan gagar wigar tanpa karya jebul sira uga tak kongkon nekani ngendi asramaning para brahmana kang padha gentur teteki mateng semedine trawang panrawange supaya suka sabiyantu bot repoting negara Ndrawati kepareng nuduhake ngendi papan dununge Kanjeng Rama drasan Kanjeng Bibi sakarone. Nadyan sampun kelampahan kula manjing asramaning para brahmana pandhita sugata nimpuna para muni ingkang sami martapeng mukir ingkang sami ndawek yoga brata ingkang sami ndawek tapak semedi temah kula jugaraken sadaya ingkang sami kula datengi nganglungaken jangga nguncupaken asta nekuk dengkul tadah wadana masrahaken pecah gesangipun mboten saged minangkani pamundhut paduka ingkang sinuwun ing pundi papan dunungipun ingkang ndawek sami mindra. Paman Haryo Setyaki guru wonten pangendika ingkang adhawuh. Prastyaning manah kula santos
Wiwit ing kalenggahan menika etanipun ngantos 7 dinten menawi dereng kantenaning pundi papan dunungipun Kanjeng Rama iwah alit-alitipun kula dereng midhanget sisih melih.